Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo Mbak Sri Utami sing ning kene Mbak Sri Utami ujar jar ini sapa sing iso nyantet jar ini uyu arep diombe. Sama ora perlu ngerti aku sapa. Tapi tak wene ngerti jenengku Subro, aku wong Gunung Kidul pesisir kidul. Dan sama ora pengen ngerti, ora usah ngerti aku wong sing ndi, tapi aku ngerti sampean anake sapa, ibu sapa jenenge, bapak sapa jenenge, keluarga sampean kabeh aku ngerti. Dan ning kene aku terima tantangane sampean. Awakmu ngomong jarene sing arek sing iso nyantet awakmu yo bakal diombe karo awakmu. Saiki apa sing dadi omonganmu sing bakal kelakon? Aku ngelingi sampean rae. Sama nak duwi rapi di ngati-ngati lah ngomong. Ora sanggung-sanggung tentang masalah sing koyok kuwi. Saya aku tak terima tantangan sampean. Nek aku ora bisa ngenteni kelakon ngenteni keluarga nih sampean. Uyu sampean ning kota umbi. Nanging yang sampe aku iso ngenteni keluarga nih sampean. Uyu aku tak pakai nih, tak cekok nih lampimu. Dan siji meneh. Sampean wis nggowo-nggowo tentang negara, terutama negara Indonesia. Masyarakat Indonesia kabeh wis padha ra seneng karo kelakuanmu, karo tingkah polamu, karo omonganmu sing gak teli kuping. Sampe nyangkut masalah TKI barang. TKI Malaysia dari negara Itil. TKI Hong Kong, TKI Singapura, TKI Taiwan. Jarimu TKI ngendi-ngendi ra sing bener. Nek ora kepengin kelakuan awakmu boleh dikepruk wong, nek ngomong di hati-hati. Uang kabeh sepodo rasane karo tingkah pola karo omongan kabeh. Dadi ning kene aku meneh ngerti sampean, sampean ngomong nek jarene ora tedah disantet. Sopo sing bisa nyantet sampean yo bakal diombe. Saiki tak trimo tantangan sampean. Nek sampe aku ra iso nyantet keluargamu, entene resik keluargamu, mbosokne tempekmu, dadene awakmu kembang amben. Uyo bakal tak ombe, tak sembah drama-dramaan sikilmu. Nanging lek sampai aku kelakon ngenteni keluargamu, dadi nek tempekmu bosok, dadi nek awakmu kembang aben, kowe kudu nrimo apa sing dadi ujaranmu, kowe bakal ngombe uyuhku. Lan aku ngeling ning meneh, sampean ora sanggup nggowo sing jenenge negara. Nek kepengin umurmu dawa, awakmu pengen umur mendowo rasa gonggo negara ra pengen balik awakmu dikepruk wong ning dalan. Kabeh wong ora seneng karo awakmu. Aku ngerti awakmu. Wong Kediri aku ngerti. Aku bapakmu sapa ibumu sapa ngerti kabeh. Awakmu hati-hati lek dirambi di atur nek ngomong, aja gonggo masalah sing jenenge santet. Jadi saiki tak klarifikasi Mbak Sri Utami, tak terima tantanganmu. Nah aku rasa ngetek keluargamu, numus nih kabeh keluargamu tak sembah kelamaan sikir nih. Nah ini sampai aku sentuh ngetek nih resik keluargamu. Mbosok nih tempekmu dan tidak mau ngomong apa tak ubi uyuhmu. Ya sunuai, bolo-bolo kabeh sing ning Indonesia, apa sing ning luar, sing ning Singapura, sing ning Hong Kong, ning Taiwan, ning Malaysia. Seporan sing akeh nek omong aku kurang enak dirungokne. Tapi khusus video khusus Mbak Sri Utami dhewe. Muga-muga Mbak Sri Utami iso ngrungokne apa sing dadi tantangan aku. Wis ngono ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.